Mbak Wi. Wasik. Yo. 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 Ewer. Ambiar. Diparani ngoyo-oyo. Jarene wong wis angkat lunga. Ayo Pak Tresno. Dienteni ngoyo-oyo. Wasik. Jarene wong wis teko kono. Yo. Bobok tumpuk. Suko pamungute trimo urung temene wae. Yo. Aku ngelekke. Kose. Kodene iki aja ngono. Mas tak meneng ae. Mas Herman iki disikil dil ngono ngerti ya. Jenenge wong ngelekke iki ora apa-apa. Wong kan nek wong lali wajib dielek. Iya Jan, percaya aku ya. Aja lali Mas Herman. Lah iya. Sing abang. Bareng sampai Ya. He. Bu Haji sabar Bu Haji. Nanti kita duet. Yo. Marsu dilarang. Asik. Tresno dienteni ngoyo-oyo. Jarene wong wis teko kono. Wayahe ping pindho, wayahe mindho wayahe. Jero. Lah iya. Jan jero tenan iki. Weh, jan piye to pitiknya? Nggih. Wah, ampun reko-reko lali lho. Kok piye to ki? Karo ngambek sik to.
Ayo lanjut. Bareng sampai Lelele. Asik nyambung yo. Ronggeng gunung. Lencer kuning dedeke lemu giring kulite ronggeng ayu eseme pahit madu melo kadung kalengkung kembang bagong rek mone resepake sasolae Marsud dilaras campur sarine wong duwe gawe. Iki lho syuting kondang cerah fotone. Yuk. Pak Tresno semangat selalu. Yuk. Asik. tak sawang kowe saka kadoan kalung camping tindalan payungan kalau kae sajake nate tebungan Wasik. Lalalala. Topel-topel jebol atiku pangling nadyan kurus kulitane kuning desa mono atiku terus montang-manting besok kapan aku bisa nyanding Tenang ya. Yuk ayu sawangan ragaku iki dek semono siramu ngeridu ati omong agus iku dadi sawiji esemu jebol katon ning netra salah tingkah katon lan prasaja Wasik yo. yen ngendika sajake amung ayo wara kumpindamu bisa dadi tulodo. Ya. Ya, selamat sore untuk para tamu undangan semuanya. Selamat datang yo. Ya ya yu ya ya yu Masuk. yang
kelingan bokae bokae biyen tanggo leren Yo leren to sapa? neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih regan abote kudu kae nyebarakno wayang yen tumeka saiki kudu kae kebak crita wayah wengi nganti jagat rino Dua kali HE yang terlupakan beliau. Nah iki mboten ya Allah ya ampun. Akhirnya aku ki pekewuh lho ning kebutuhan e. kuwi mu iki pokoke Lah witeknya nek Dewi mah cocok perkara engko nganti jeru tenan ya resiko catetan sakjroning ati saya marah ati aku kowe dadi karo margo lare ning gubuk asmara maksud laras iki lho bocahe pimpinane sapa cahaya nek maksud oh iya monggo masuk yang lewat aku kelingan ku bokae biyen tanggo leren iya iya neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih legan jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andung tresno tanpa kontol tanpa kuku kae simpen pati wiwit yen tumeka saiki kuku kae kebak crita wayah wengi nganti jagat rino Anjir, tas pundi Pak Tresno? Kasih dodo sekali. lagune apa Pak? Lagune napa, Pak? Ah, Marsudi si Mbak Dewi dalam Mas. tahu keberadaannya Marsudi dan istrinya Pak, enggak? Ini kadang-kadang apa, Mas? Marsudi sama istrinya Beliaunya sedang depis di sana. sudah pulang. Hah? Sudah pulang. Sudah. Jadi Sudah bebas, pulang, Mas. Ini enggak dijemput karo Gojek. Depis ki bahasa apa? Depis ki wong tepus ki, Mas. Mesti cilik ki depis. Lah, sakit. Anu mendelik kuwi lho, Mas, mendelik. Apa mendelik kuwi lho, Mas, bahasa Indonesiane apa toh? Lah ya ngono kuwi lho, Nang Mas. pojokan kayak ngisor kuwi. Lah nggih.
Gone cilik gek ndepis ngono kae. Pak Tresna menika wau ngersake apa ngono kuwi? Kacu kuning, Pak. Kacu kuning. Coba sing cepet. Kacu kuning. Bisa. Ngonten nungguin ya. Ayo lanjut. Catatan sakjroning ati. Saya ati. Iya iya yo. Aku kowe dadi gelem. Minggu bisa nadyan mung sedelo. Ini wis saya lemes. Pak Tresna pripun niki sabun kacu kuning lho Pak Tresna. Tesih rame nggih Pak nggih. Dadi beli iya apa papi iki lho. Sengaja banget aku padahal kur maju sithik lho. Iki wis apa-apa mulai.
Sopo kae rekmo ngembang bagung sajak ngawe-awe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem jangan nyelake nambahi kangenku yen tantiwa aku kuprat sing dadi usodho rasa tresno ing batin nurangira rino wengi sliramu mung tansah godho ati Hae Mas. Ojo jeru-jeru. Ojo jeru-jeru. Ora duwete ra iso. Kangane ngati bar sing ngono bar iki. Sak pupuh ati. Mongko setiaku atiku kepengin latih liramu yen tanpa iso aku lira yen dirantos inggih kagungan Bantar Gebang ugi. Ayo cak sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Ayo wong ayu bebujanku ati susah wong aku tetap nunggu Dewi bali rasa kangen ra bisa mari ngomong sira kang bisa nambani iya Iki ketoke kudu dipancing ya Mas. kandhane kak. Kok dipancing. Bapak iki tanggap lho ya ampun ya Allah. Mbak, kowe iki dipancing kok ya kudu dipompo karo Mas Hirman iki ngono kuwi. Kudu dipancing kok piyambake nganu lho. Kandhane. Dengan. Mas Hirman iki krosonan. Lah nggih kok pekang to lho jeneng. Ora kaya papi kae rak peka belas. Mau tak utra-ute. Sik, rada mundur, tamune rada oke. Nah, aku njomplang Nggih. Iya. Hati-hati jembatan. Aja sumelang bagus. Ora bakal
ayo cah. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku ayo wong ayu bebujanku ati susah mung rasa kangen ra bisa mari lamun sira kang bisa nambani lele yo wayahe pompo meneh matur suwun Wah. wajah makanya genep hae ping 50 Dewi iki anggere kono ben agak lemu tenan kandhane terjamin kowe lah nggih jeru pokoke jare Pak aja Sumandhe ana ing sisihmu matur sembah nuwun Mungkin lestari nggih Mas. Alon-alon. Sik. Ngendi? Akhire muni. Akhire muni langsung mak. Alon-alon Mbak Dewi. Lah iya. Kira sorku wedi karo kowe wi. Soale padha Mas. Nek cek tak jajari lha kok malah dadi loro. Ya Allah ya. Monggo Pak. Kembar lah iya. Mugo antuk berkah ing widi. Andi kamu tansah limpah banyuku setia kula tansah lami Asik yo.
patut ditiru dan patut dicontoh sohibul hajat yang seperti ini. Tuan rumah yang baik ya, iya dong. Mas Tresno. Iya. Langsung langsung niki langsung sesideman Mas. Piye to, masih permintaan Bapak Saiful Hajat. Pokoknya lagu Ibu pertama. Kok sampun lenggah? Oh anjir. Mangke nyambung joget malih. Nggih. Sesideman Kang Mas. Urung no lanjut kesek to. Sithik. Wis iku penutupe ora enak nang tutup. Ayo, tak kesek nggonku. Dintek kesek. Muga entuk berkah ing witi. Ngaturaken sugeng rawuh, selamat datang Mas Pardi yang punya wilayah jauh sekali dari Bandar Gebang. Nggih, monggo. Lanjut Mas. Iki sampun HE lho Pak Lanjut nggih. Lanjut sik Mbak. Alon-alon toh iya. Mbak Dewi ora sabar tenan lho. Urip ana kutha gedhe. Solammu, Mbak Dewi.
apa Mbak mau kae? Matur sembah nuwun Cici. Oh, Ci, makasih ya Ci, Udah pulang beliaunya. Iya, pokoknya kedengaran dari jauh sana matur suwun. Iya, Terima masih kedengaran kasih. Mbak Cinta. Iya. Juragan AC, adem dong Mas. Selimutan. Nggak perlu kepanasan kalau di situ. Oh gitu. Nanti sambil turun. Biar kita adem. Biar kita adem. Langsung turun ke sana ya, langsung turun. Ayo. Urepono kutha kecil. Bapak. Kowe tak tekone. Salaman dhisik karo bapaknya. Boleh langsung nyanyi, Pak. Ayo, salim dulu, salim. Bude. Caping gunung langsung monggo. Yo, Mbak Dewi. Ayo Mbak Cinta. Mbak Dewi, ayo. Asik ya Mbak Surti monggo mriki. Jumpa keluarga Ngawi mugi-mugi tansah sehat walafiat nggih. Masuk. Ayo, tempundi. Di zaman bercoba jarak kelingan anak lanang. Bapak joget, Pak. Oh, nyanyi mawon nyanyi. Tak openi ning saiki monggo Bapak ana ngendi jenenge wis mana katurutan sing kadang kene ate janji ning saiki apa lali Matur suwun Bapak Sena. Ning gunung tak jagani seko jago. Yen mendung tak silih ceping gunung. Macet. Mboten kersa nyekar mriki monggo Bapak. Nyekar piyambak nyanyi. Ayo monggo. Anu mang cobi sithik mawon. Monggo. Om. Aduh, wah iki kojor nek ngapun wonten ya Pak. Mungkin ndak mboten Pak Acu MC-ne niku. Lah iya to, nyamari jebule. Wes urung? Belum. Wes urung Mas? Belum. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara Baksan Bapak joget ora ketang sithik ngoten lho. Napa enten sing diobahke? Nah ngoten. Di zaman berjalan
Berkah barokah. Ini masih dalam perbaikan Mbak Surti. Ben Gler. Ini Bapak Saking Ngawi. Saking Ngawi Bapak sinten, Pak? Pak Stion kan niki, lah bapaknya sinten? Pak Wawan. Pak Wawan. Gak kenal maka tak sayang di Pak Wawan yang dermawan. Nggih, pinter banget. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja abene ora hilang nggone padha lara apa lanjut yo Ninggalkan Tresna. yo Bapak Wawan nanti habis Mas Herman sambung ini apa? Monggo mriki. Asik, diselirane piyambak. Oh jambu alas. Habis ini nanti. Sambung Mas Herman dulu. Tinggalkan tenang. Mas, mikir dirubah, Mas. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sambat sausaha. Nono windonono tak enteni neng dhisik ing tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae.
nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa bebasane mung katon katon sliramu wae aja lali palingku jalan ya. Monggo Pak Tresno. Serat magrib, Pak. iya yo manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manismu ngungkuli metu kaya bisa ngrontokne jantungku tengah mati aku tresno kowe pasar turimas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senenge nggodha diires-ires adudek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kuwi watake wong lanang ya yo
cah manis yen ora seneng lamis yen mesem manismu ngungkuli madu kaya bisa rontokne jantungku ganteng mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng mendem bangsa angin mas nami nek kempul ngalor ngidul sampeyan gawani gendol kembang mati aduh dek dironcer-loncer Pak Tresna monggo. setengah mati aku nafsir kowe Pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senenge nggodha ires-ires aduh dek gulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja